Iki lek tapi yo. Rumah modern ukurannya 5 kali rolas harganya 410 juta. Ekonomi beriku meh wape yo 2 lantai. Ya. Kita langsung ya tarif runang omah yo. Nah sebelah kanan kini iki ono pagar taneme ambek ono roster yo motif eling ini sing pasti ono batu alam sisan. Nah, saiki langsung lanjut mrene. Nah sebelah kiri kini iki nggone arah karpote. Iki wapi lho. Di motif kok ngene yo kotak-kotak ngene yo lho. Ambek dhuwure ngene le Mas, nek gak telaten gak ngareso yo. Ah, iki bentuk wajah depan omahe iki ono batu alam kenisor sampe ndukur kene yo. Pasti ono wal moding sisan dadi no ben gak polosan ngono yo. Nah sebelah kanan kini iki ono taman mini iki engko pen tanduri apa wis pen atur dhewe coba pen ayo. Saiki langsung lanjut mlebu premo. Nah, Bob, saya masih kusenere. Almino, Raya, Katetas. Iki langsung nanggone area ruang tamune. Oh. Wapi ngene ndukure lho, lampune cemero entel ngono. Wis ojo paten, arah lugur nang kene yo. Nah, iki ana jendela loro sing iso dibatutup ben sirkus udara mlebu metu ben lancar. Nah, saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nanggone kamar tidur pertama iki. Ana jendela sing langsung menghadap nang arah karpet yo. Jendela iki gak polosan, ana motif sakura kok ngene yo. Dukure ready cacapan nasi. Tapi kok sini pen go dhewe yo. Saiki langsung menggok sebelah kanan kene iki. Iki nang gone arah dapure. Wis level ready kena jalan lu ngene, tapi nang mbak cowok ngene yo, muncal nang ngene yo. Wis full keramikan ngene, luwih apik maneh pen kayak kitchen saja. Soalnya apa pen pasang dhewe, durung free soalnya. Sebelah kiri kene iki ready nggo. Digawe ngene kulkas cacepane ready yo. Iki sebelah kiri kene iki iso pen jopo nggo penatur dhewe yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar tidur pertamae. Iki sono barang tukang ngerepen tuku coklat engko dibersihni yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kiri kene iki. Iki nang gone kamar mandine. Ki wetengene wis keramikan full yo. Wis ini iki nggih duduk, screenshot ready. Shower yo ready, genue yo ready. Saiki langsung lanjut nang lantai kedua. Iki sing pasti pagar wis ready, tameng iki lho. Adine nek duwe anak cilik wis ojo kuwatir. Adine nang kene iki wis aman yo. Tuh. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki pintune wapi ono gambare koi kok ngene lho, wapi ngene yo. Iki menggok sebelah kanan. Iki nang gone kamar mandine sing lantai loro. Ki tengene padha full keramikan, wis sini nggih duduk. Screen ready, shower yo ready, yo kran yo ready. Iki langsung nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone area laundry room utawa cuci jemberan kene. Ben apa? Ben ku mbane pen gak cemrentel ngarep iso deket nang kene yo. Saiki langsung menggok nang sebelah kanan kene iki. Iki nang gone kamar tidur. Kamar tidur ketiga. Dukure plafone PVC dadi ini gak polosan yo. Cacapan AC selalu ready. Tameng iki ready sih. Wapi yo. Iki nggone area ruang tamune sing lantai kedua iki lampune cemrentel ngene yo, ambek ono PVC ngene dadi lho wapi ngene yo. Saiki langsung lanjut Vin. Iki nang gone area balkone lho, wapi yo ngene yo. Iso digawe tempat nyantai utawa apa wis penatur dhewe yo penak yo. Nah kene iki fasade iki ono batu alam sisan dadi apa? Ben gak polosan ngene yo. Saiki langsung ya tak ceritani nang kene nang ruang tamu kene yo. Iki mangko omane regane 410 juta ukurane 5 kali rolas. Untuk 10 lokasi bandine wis peryamat nek camat gem kayo. Wis ngene kan sih, blengen kok ben Mas lampune cemprentel lho, wapi